Alhamdulillahirabbil alamin. No. Iya yung iya. Tetep nderek ndedonga tumrap ya kuwi keluarga besar Arta Kencana. Iya, dongane mak piye? Dongaku beli celana harganya murah. Semoga KBPR Arta Kencana selalu berkah dan barokah. Amin ya rabbal alamin. Beli celana di hari Jumat, KBPR Arta Kencana tetap menjadi bank yang sehat dan bermanfaat. Beli celana di Surabaya, KBPR Arta Kencana tetap menjadi bank yang terpercaya. Amin. Beli celana ke Jepara, KBPR Arta Kencana menciptakan masyarakat makmur dan sejahtera. Amin. Mobil tronton nggih ngemot sayur, muga-muga kabeh para penonton dipun paringi sehat lan panjang umur. Numpak tronton karo nggawa cengkeh, terus kabeh penonton muga-muga rezekine tambah akeh. Numpak tronton panas-panas, muga-muga kabeh penonton utange lunas. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun ya Mak. Iki mapan ana ing lapangan Desa Wonoasri, Kecamatan Wonoasri, Kabupaten Madiun. Alhamdulillah sowan mrene meneh. Mongko udakara seminggu kepungkur awake dhewe sowan ana daleme Pak Darno sekalian Ibu. Malah panjenengane saka Ngadirejo kepareng rawuh mirsani rene merga ya antuk undangan. Wah iya, sembah nuwun, sembah nuwun. Wis cetha nduk kaya adat sing wis setiap tahun KBPR Arta Kencana mesti nganakake ya kuwi tasakuran. Iki ambawarsa ingkang kaping 33. Oh ngono. Dipapanake ana laladan Wonoasri ya, Mak. Pancen Madiun ki maniak yen karo wayang, minded karo wayang apa neh daerah Wonoasri kene iki sing kepareng rawuh mesti pirang-pirang pramu sing jenak pinarak mapan ana ing nggen kursi undangan. Ning uga para pamirsa ya akeh sing kepareng lesehan ana ing kidul panggung iki. Iya ya, Mak. Ana sebelah panggunge akeh banget. Bapak Ibu ingkang campur dadi siji teng mriku. Kula dongaaken jenengan rezekine tambah barokah nggih, Bu, Pak. Nggih. Jenengan yen mirsani nganti tutuk lakon mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong anak putu. Yen bar limbukan mangke kundur tak dongakne tambah anake ngono. Ya aja to, Mak. Matur nuwun karo sedaya para penonton. Ya bener Mak, bener. Awake dhewe wis ngerti to, Nduk, lamun to kantor pusate ya kuwi Arta Kencana ki mapan ana ning Jalan Panglima Sudirman nomor 20 Wonoasri Madiun. Ya. Berdiri pada 15 Oktober tahun 1991. Bener kaya mangkono. Mula aku kelawan kowe kaya sing wis-wis tetep ngaturake panuwun marang Direktur Utama nenggih pepunden kula Ibu Hajah Estiah SEMM sekalian Bapak. Iya, sembah nuwun Bu Is ing tansah kemutan lan tresnani dumateng kula. Kaya mengkono. Ambak Piyai Putri ning panjenengan iki cukat cakut trengginas trampil cerdas pinter melayani warga masyarakat Bu Is kuwi. Kaya ngono kuwi. Dasare ya disengkuyung karo Komisaris Utama nenggih Bapak Budi Utomo SPD. Oh ngono. Mboten kata lumpen Bapak Komisaris nenggih Bapak Suprapto SE ya, Mak. Ugi dumateng sang penanggung jawab Bapak Hari Utomo, ugi Direktur Bisnis nenggih Ibu DRA Erna Dwi Ratnawati. Mboten kata lumpen dumateng Direktur OPS nenggih Mbak Lilik Sulistiani, Nduk. Oh ngono SE. Ugi dipun sengkuyung dening sedaya pangarsa lan pengurus KUD seantero ya Madiun, ya Ponorogo, ya Laladan Pacitan, uga ana sing saka Ngawi barang Nganjuk. Kaya mengkono kuwi. Matur nuwun karo Pak Maryanto saka KUD Sumbertani. Matur nuwun marang Bapak Kepala Desa ing Wonoasri.
Pak Kepala Desa ya rawuh. Iya wong sing kagungan dalem kok, Nduk. Asmane Pak Kepala Desa Wono Asri sapa? Bloko Suto Blakotang terus terang aku urung ngerti asmane kok, Nduk, mergo rong tau bersih di sawayangan awake dhewe. Kowe ngono kuwi arep njaluk ngapura apa sengaja ngritik? Ya njaluk ngapura karo ngritik wong desa ngendi-ngendi wis nate kabeh kok. Klebu mbiyen pule ngene Pak Lurah Lilik kuwi ya mbiyen nate wayangan. Iya, mongko ya penontone ya kaya ngene apike laladan kene. Kaya mengkono Wono Asri memang luar biasa. Iya. Nah, intine ngene, Nduk. Tema besar HUT Arta Kencana yang ke-33 adalah kuatkan ekonomi rakyat, bangun masa depan. Tegese piye? Yang artinya Arta Kencana tetap menjadi bank yang sehat, terbesar dan juga terpercaya, dapat memberi layanan yang terbaik untuk menguatkan ekonomi rakyat serta membangun masa depan yang lebih sejahtera kono. Oh ngono ya yo. Kaya ngono kuwi dasare wis bisa nyakup apa kang dadi visine menjadi bank yang sehat bermanfaat melalui pemberdayaan dan pengembangan mikro, kecil, menengah dan juga koperasi yang intisarinya keberadaan KBPR Arta Kencana adalah untuk kesejahteraan semua anggota dan juga seluruh masyarakat untuk ikut serta mewujudkan tujuan bangsa Indonesia, yaitu menciptakan masyarakat yang makmur dan sejahtera. Iya, nyatane ya KBPR iki Arta Kencana iki saya gedhe, saya ampuh, saya akeh sing kepareng dadi anggota untuk kesejahteraan warga masyarakat. Mula aku kelawan kowe ya ora nutup mripat mbuntu talingan wong ae dhewe mbuh wis ora tak itung ulang tahun Arta Kencana iki wis ditimbali ping pira iki nganti lali. Wiwit manten anyar nganti saiki wis 15 tahun. Kaya ngono kuwi lan aku tetep isih kelingan karo sejarah. Aja nganti awake dhewe lali karo mula bukane, aja nganti lali karo sumber. Mergo yen lali sumber bakal ketewasan. Wiwit Arta Kencana menjadi hebat dan semakin membawa masyarakat sejahtera itu karena diwiwiti Direktur Utama mbiyen ingkang ngasta penuh dengan cinta kasih dan juga katresnan marang warga masyarakat nenggih pepunden kula Bapa Hari Wuryanto mbiyen nganti saiki kok, Nduk. Oh iya. Sing mbiyen nate ngasta ning Arta Kencana. Kaya ngono kuwi. Iya, tur panjenengane ya tertib ya, Mak. Monggo ya Arta Kencana iki aset terbesar ya panjenengane. Upamane sambutan sore ngono ya ora apa-apa jane. Ning panjenengane iki sangat berhati-hati aja nganti engko diarani nglanggar aturane politik utawa kampanye. Iya, mula panjenengane ora kepareng pidato kaya ngono kuwi. Iya. Bener aku kepengin ketok ning sing baku ndarmakake uripe kanggo warga masyarakat Medion ya, Mak. Kaya ngono kuwi sing apik. Wis dadi bukti piyai-piyai wis padha ngerti kabeh, wis pirang-pirang taun anggene atur panglipur marang warga masyarakat lan uga nentremake marang swasana ing Medion. Iya, kaya mengkono. Nah, adat saben anggere ulang tahun Arta Kencana awake dhewe mbiyen lak nate ngripta ya kuwi lagu ciri khas Arta Kencana. Wow. Lagu Arta Kencana. Kuwi larase pelok diaturake meneh. Oh iya. Lan kula suwun sedaya para pengurus Arta Kencana nyatane ya do hafal. Monggo sesarengan nembang Arta Kencana menika dipun iringi mawi gamelan Madangkara. Oh ngono. Dibantu karo Mbak Yu Waranggana karo Kang Mas Wiraswara. Katur wabil khusus dumateng keluarga besar Arta Kencana mligine Bu Is. Monggo menika kula aturaken lelagon Arta Kencana. Dados.
sekali lagi nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Arta Kencana milik kita no. Wah iya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi aku nyuwun pangapura karo Bu Is lan uga sagung para panitia jane nalika dawuh Pak Hariwur ki jane malam Minggu sesuk nduk. Oh iya ngono. Ngadat sing wis-wis kuwi angger wayangan ulang tahun Arta Kencana mesti malam Minggu khusus untuk tahun iki malah malam Setu mergo sesuk awake dhewe sowan ning Jakarta. Ya ora apa-apa. Kaya ngono kuwi sing apik. Nyatane malah dipun paringi tingkas sing rawuh ya ndludak pirang-pirang semene akeh. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sembah nuwun ugi dumateng Bapak Camat ing Wonoasri ingkang kepareng mangestoni lan ugi para sepuh adisepuh, para kiai alim ulama ingkang paring pangestu panjurung dumateng KBPR Arta Kencana ya no. Ya Mak ya. Kaya ngono kuwi ana bintang tamune ya Mak. Ana ya kuwi Mas Duojo, Jo Klitik karo Jo Kluthuk. Wah ya. Mbok menawa wis rawuh ayo diaturi munggah ana pepanggungan. Iya mesti kaya mengkono. Ya. Yo men munggah ana pepanggungan coba aja dipleroki. Nggih ngormati karo piyayi kekalih Mas Klitik karo Mas Kluthuk. Monggo Cok Madangkara aja dipleroki. Dados. Sugeng dalu Mas Jo Klitik. Alhamdulillah sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sehat nggih Mas? Alhamdulillah puji syukur. Rawuh jam pinten iki mau? Nembe kemawon jam 11 langkung 1/4. Kok rada bengi men apa nek hambatan ning dalan? Mboten, yektosipun nggih saking Blitar mriki. Nggih. Ngoten, dados nggih alhamdulillah sedaya dipun paringi lancar. Gangsar seperti dari keluarga besar Arta Kencana Madiun. Tepuk tangan untuk Arta Kencana. Nggih. Kantor Arta Kencana menika teguh pendirianipun. Nggih, leres. Saben-saben ambal warsa mesti wayangan. Saestu dalange ya dalang Madangkara, pelawake ngemedi panjenengan kekalih. Inggih, kula mboten ngirangi raos hormat bekti sungkem kula kunjuk dumateng beliau-beliau ingkang berkompeten dari keluarga besar BBR wonten ing Arta Kencana. Yektosipun dalu menika ngawontenaken tasyakuran Gus. Leres. Iki mula insyaallah dalu menika Arta Kencana ngentekke ragat golek nikmat ben ra kena laknat slamet donya akhirat gandul syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Kiai niku lho nggumun kalian jenengan ngendika sastrane iso runtut ngoten niku wah jan tembunge ya alus nentremke rasa kados mekaten. Nggih sedaya menika lak rupa nggawa rega. Maksude? Nggih no nek dagelan niku secara intelektual ilmu pengalaman intelijensi yang tinggi secara listening skill yang bermuat kualitas niki mesti mboten sah ngregani pun diregani. Nggih, kula ngakeni kok Mas Klitik. Panjenengan minggah panggung dedeke gedhe dhuwur. Makulitane nggih resik putih. Ngendika nyatanipun ya tas-tas bisa gawe tentrem. Menika amanah. Gusti Allah menika nyipta umatipun warna-warna secara fisikipun. Leres. Nggih, pitik menika ngendhok padha putihe. Ning nalika pecah dadi kuthuk, menika pun beda rupane. Nggih. Ning ngene nuwun sewu, menawi kula sak omah ya putrane Mbah Sukron niku. Wiwit Mas Kalingga, Mas Kangko, kula Dik Retno niku pakulitane padha. Sami nggih. Sawu mateng sami. Krana ikhtiaripun Keng Rama Mbah Haji Sukron Suwanda ageng. Nggih. Nalika kula mbiyen nggih ngoten. Nggih. Bapak niku leh ikhtiar ndamel kula kalian ibu niku nggih ndonga mboten keri, Mas. Kula nyuwun prisa pareng. Nggih. Niku Mas Kluthuk niku asli saudara kandung jenengan. Kandung. Lho, nika mbarep. Ning jenengan putih kok nok peteng dedet iki piye? Lho, lah nggih kala wau kula aturke panjenengan to. Nggih.
Wong niku mboten sok mesti padha. Leres. Nek padha berarti pancen niku terakhir digawe padha. Lah nek kula digawe padha kali Mas kula, mesti kalah dhisik wong niku sing barep kok. Oh, ngaten. Ning jiwa keikhlasan Mas kula niku apik. Ngaten. Ngerti nek kula ajeng lahir, kula gantengi diwehke kula, resike diwehke kula, eleke digawa dhewe. Ngoten. Kaya ngono pengorbanane nggih adike. Ikhlas, mula kula teng pundi-pundi mesti kalih Mas kula. Tur mboten ajeng ganti pasangan dan mempertahankan senasib, serumpun dan sepenanggungan. Patut minangka contoh kompak terus panjang masa. Mboten kok kompak. Lah piye? Soale sing ajeng kula apusi sing iso mek niki tok. Ngoten lho, niki duwe pira-pira ya ditampa, Mas. Nggih. Lah kok ngene dulure lah ya kurang piye. Lah napa to wong rembug dhuwit niku nek dhuwit iso medhotke sedulur, nek yen sedulur akur iso nekake dhuwit. Nggih, niki lho. Sugeng dalu Mas Kluthuk. Mas Klitik niki wau jenengan bidale keng pundi? Kalau wau saking Blitar mampir Ponorogo. Oh, mampir Ponorogo. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Nitih mobil piyambak-piyambak. Piyambak, alhamdulillah kanca-kanca panitia sigap dan tanggap, Mas. Elok tenan. Nggih. Mas Kluthuk sugeng dalu. Sampun pinanggih panitia nggih? Sampun kepara malah kula sampun jagung Bapak Komisaris, Pak Budi Utomo, Pak Suprato, Bu Istia, Ibu Dirut. Mas Kluthuk kinten-kinten pendapat jenengan kados pundi biar Arta Kencana ulang tahun yang ke-33 mapanipun wonten Wonoasri. Nyatanipun langgih sae to Mas Kluthuk menika. Kompak. Ini menandakan satu solidaritas dan tongkat estafet dari beliau-beliau yang selalu memprioritaskan kebutuhan masyarakat. Nggih. Kira-kira kata mutiara Mas Kluthuk untuk Arta Kencana pripun supados mangke semakin sae gitu. Pendak tahun wanyangan Mas Kluthuk mriki nggih. Mboten ninggalke budaya lan agama. Arta Kencana ini dasar pondasinya satu agama, dua budaya yang terakhir adalah taat dengan tatanan negara. Nggih, leres menika. Mas Kluthuk monggo paring dawuh pandonga dumateng para warga masyarakat mriki dasaripun menika kredit pertanian wonten Mas Klitik, perdagangan wonten, perumahan, jasa, industri ugi wonten. Semua tercover di keluarga besar Arta Kencana. Nggih, leres menika. Ngoten. Monggo paring dawuh randang ngomong piye dulur Mas Klitik kuwi. Alah somong dhewe kono Pak saya. Manusia itu tidak harus mengeluarkan emosional yang tinggi. Lebih baik kita minta maaf daripada memaafkan. Nah, gitu Mas. Leres. Dadi sampeyan ngene iki aja lara hati, aja gelo. Ora gelo piye wong. Sing duwe wewenang itu bukan siapa-siapa, karena di sini kita numpang di panggungnya Mas Cahyo Kuntadi. Ya, tapi kan ya pagelaran ini bisa dinamakan diskriminasi. Loh, kok bisa diskriminasi? Lo mau ngomong ning aku terus akhirnya ning awakmu aku udah ngomong blas. Loh, mergo iki didom, lesung. Didom apa aku ngomong blas kok didom ndasmu piye? Iya teki kok malah aja nesu to. Kok aku sarepe mangap ngene tok terus pindah ning awakmu. Aku terus domong. Terus disaut neh kono. Saut neh kono. Ngomong maning awakmu. Nggih. Aku yo oleh ngomong ora. Lho, aku lek ora oleh ngomong ora masalah. Wong aku ora ngomong bayaran wis lunas kok. Nggih ta. Ukurane ampun materi. Mas, ampun menungso. materi. Kuwi yen wis acuan pertama kok sing diomongke kuwi duit atau materi. Itu dalam kita meniti karir atau kita berkarya ini pasti kandas. Mergo sing diwujudke mesti nggon harapan ekonominya dulu. Mula sing penting tuh berkarir dan berkarya dulu. Kowe rasa mikir kuwi wis ditata Mas Cahyo Kuntadi. Ngono lho. Wis to ngendikane para sepuh kae lho. Watone sampeyan ki pinter golek jeneng, jenange mara dhewe. Nah, ngono. Aja golek jenang sik. Ha iya. Sing ngomong sapa? Lho, kula. Lek golek jeneng Jenang teko jenang mara dhewe. Tangga lek ra duwe gawe ya jenang ora enek blas. Kuwi lak nggon tatanan wong gawe. Lah iya. Tegese ngene lho, wong rekoso, sapa wae gelem rekoso bakale manggih mulya. Tangga ki lho rekoso wiwit taun 82, nganti saiki ya rekoso. Lho mergo kuwi urung dikodrake mulya. Ngono lho. Ayo. Ngene lho Mas Kluthuk, aja ngetake dhisik ngeten lho. Kula kali panjenengan menelak partner kerja gitu supaya atur panglipur marang warga masyarakat dalam rangka ulang tahun KBPR Arta Kencana. Yang keberapa? Yang ke-33. Maknane 33 ini apa? 33. Artinya? Telu kita tulung. Lu sampean kok ngetas kula. Bojo kula iki pegawe ngriki, Mas. Loh. Bagian apa, Mas? Bojo kula iki pegawe KBPR Arta Kencana. Masyaallah. Nembe ngertos kula elok tenan. Lah mulane jenengan ampun ngetes kula. Nggih ngapunten. Bagian apa? Lapangan apa? Bagian asok. Loh.
Bagian asoke berarti utang kuwi. Nggih, anggota kuwi ya penting. Nasabah wah kowe iki yo ngawur. Tapi lek benulan teko. Ha nek ra teko ya iso diparani to blok. Wong wayahe bayar kok ora teko ki lho. Wah, jan iki mbleset. Ketoke pinter kok PK to, Mas? Apa ki PK? Pekok. Ayo, PK ra masalah sing penting BYRN. Apa kuwi? Bayaran. Loh. BYRN nek umpama STK Apa? Siti. Loh. STK ndak masalah, sing penting halal. Apa kuwi? Halal. Nek lek ngono jenenge KTK kowe. Apa? Kentuk. Loh, ya PD lho. Apa? Podol. Mangsane iki. Malah. Wong ini Bapak Budi. Roh, Bu. Lenggah. Pak Budi sapa? Bapak Budi Utomo. Pak Budi menika dulure Wati kalih Iwan, Pak. Loh. Kowe ora sembrono leh ngomong lho. Lah aku ini kalau dari jajaran-jajaran beliau yang berkepentingan iki ora. Lek Pak Budi iki nun sewu, karo aku ya black. Menika Pak Budi iki dulure Wati karo Iwan. Bapak komisaris. Lah. Berarti ra nang sekolah kowe. Apa kuwi? Budi ya. Ini yang sekolah SD lho. Nggih. Ini Budi, ini Wati. Wati kakaknya Budi. Iya toh. Ngene Kuwi kok. pelajaran SD. Maksudnya iki dudu keluarga dari Wati iki mboten. Beliau itu lenggah sebagai komisaris. Ya. Bapak Suprapto juga lenggah menjadi Bapak komisaris dan Ibu Direktur Utama itu Bu Istia. Saya sih dilenggahi Bapak Haji Mur. Ya, Bapak Hari Wuryanto. Nggih, Bapak Hari juga lenggah. Betul Pak Ri. Lah ini paling tidak sawab yang terbaik untuk kita sebagai pelaku seni itu disuwun. Ya mudah-mudahan saya bangga Pak Ari ini tidak membeda-bedakan. Iya. Ini non sewu Pak Ari. Saya berbicara realita. Wah. Kok enggak realita barang ki ngopo to kok. Enggak. Mbok realisti wae sing apik. Ngene kita jawab. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun. Wonoasri. Wonoasri secara khusus, Nggih. secara umum Kabupaten Madiun ya Pak ya. Nggih, kok saged bangga pripun? Gini Pak. Ini menanamkan jiwa sepur liwat. Ayo wis ben to yo jenenge transportasi darat kok. Kebutuhan masyarakat mbok Pak itu. Ha wong Mas Dalang kowe kecore enek ngono kuwi yo ora gunem lho. Kok iso sampean keganggu Gak sithik. ora keganggu. Ngene. Sepur. Oh. Hubungannya apa karo Arta Kencana kuwi? Nggih to Mas, leset to. Leset. Iki sak ngertine mripat digawa. Lah iya. Wong wingi memeane tanggane ngerti yo digawa kok iso. Sak ngertine mripat ngono. Arta Kencana. Sepur kuwi aja mbok delok saka dari segi transportasi. Wah, lah kok langsung mbok sambung kok ngono kuwi. Hubungannya Sepur karo liwat. Arta Kencana apa? Sepur liwat iki bisa dadi pitutur kanggo Arta Kencana. Aja mleset lho. Kok iso ngono kuwi? Nggih, Pak. Mas Dasar. saya aja nggak punya orientasi itu Nggak loh. punya aku. Berarti nun sewu. Apa? Ya wis, ngene. Ngomong ora apa-apa los ae. Berarti jenengan kurang sinau. Wah, iki. Mas, Nggih. ini dosen loh Mas. Jangan merendahkan seseorang bahwa Dosen secara akademik, Lah, tapi terus? secara alami itu harus dipelajari. loh. Wah, ya, ngejak. Alami barangi apa ora? Tegese alam itu situasional, Pak Kang. Mas Cahyo. Ayo. Mas Cahyo. Apa? Mas Cahyo. Sita apa piye mau? Kleru nek. Omongono kuwi lho. Wong jenenge Mas Cahyo. Sepur menika nduduhne KBPR Arta Kencana. Ulang tahun kaping pinten? 33. 33. Seki saka tembung sepuh. Sepuh ki saka tembung tuwa. Usianya. Berarti insya Allah KBPR ini sudah menjadi koperasi yang terpercaya warga masyarakat Madiun yang menjadi prioritasnya untuk menjalin silaturahmi. Wah, iki. Seki sepuh. Pur Pur bulan baleni karo mikir kuwi asine. Pur ki saka huruf PUR. 3 abjad. 3 abjad. P ki pira-pira utange bakal diutangi. Wah, memfasilitasi. Memfasilitasi. Iya. Lah pancen kene iki bank gede kok ya. Bang gede, Pak. Yang kedua U. Ki usalah bingung. Bagaimanapun kalau kamu mempunyai kendala, duwe masalah, ora usah mlayu ning ngendi-ngendi, tetep mlayu ning nggone KBPR Arta Kencana. Terakhir R. R ki saka tembung
rino wengi selalu memprioritaskan apa yang menjadi kepentingan warga masyarakat Kabupaten Kota Madiun. Oh, tetep sepur ana gandengane rapete karo singki Arta Kencana. Injih Arta Kencana. Sepur lek bahasa Indonesia kereta api. Kereta api. Hubungane karo Arta Kencana. Kereta api menika dut. Persuku kata ki piye penjabarane ya nyuk. Lah kok malah kaya tembange anakmu. Iki sepur tok Pak aja liyane Pak. Ya ora aku Ora ditanggung iso. jawab. Oh, jaremu awakmu ndelok situasional Iya, gitu, Mas. Kaki saka tembung keluarga besar Karta Kencana insyaallah bisa diprioritaskan. Tegese ngeten, keluarga besar ini bisa ditunjukkan secara silaturahmi nyatane lho. Jangan tingali KUD yang ada di Kabupaten Madiun ini bisa menyatu menjadi satu, Pak. Mboten bedak-bedake. Rela Pak. Wis kuwi. Mboten. Rela itu walaupun jabatannya tinggi, tapi kamu barang rela ikhlas. Ana sing ngedumne sego pecel, ana sing gawe wedang, nyatane orang membeda-bedakan jabatan tinggi dan jabatan rendah. Nah iki, nyatane pecel niku pun didalaken. Lah, Lawe yo ora ming peyek tok, endok karo empal. Ming sayang siji, Pak. Apa? Sendoke renek. Lali yo mburi mau ngono. ngene mboten, Pak. Kereta. Taki saka tembung tak akan sulit hidupmu kalau kamu punya masalah ojo mlayu ning ndi tetep ning gone KBPR Arta Kencana. Wah, pinter tenan lah. Ape lagi? Ape lho bocah iki? Kurang rampung lho. Apa ki? Pun. Api. Api ki panas. Kosek to A ki apa, B ki apa? Aki saka tembung akhlak. Akhlake piye? Akhlake becik lan apik. Pi iki muga-muga pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iki insyaallah sakwise nggelar wayangan bengi iki dalam ulang tahun yang ke-33 nasabah dan karyawan dan setap-setapnya insyaallah bakal pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sepur kereta ora iso mlaku lamun to ora disupiri karo masinis. Maki mangan. Tegese mempunyai prinsip mangan siji ya mangan bareng. Oh gitu ya. Rekoso siji rekoso bareng, Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. ini Pak. Iki yang menjadi moto. Motone sapa? Aji. Aji no moto. Kowe kok saka kono ki ya ngopo iso? Diubre bingung aku. Masinis wis si. Siki siap untuk melayani masyarakat. Nis cahya padamu ya. Makasih. Kowe diomongi karo kowe kok. Liyane nis saya, ayo. Ayo, liyane nis saya, ayo. Niski insyaallah pegawai yang ada di Arta Kencana tidak mempunyai jiwa yang sinis. Wah, sinis. Berarti selalu sumeh. Smile, care, terbuka. Untuk semuanya. Nggih. Sepur dilakoni masinis mandeg ning stasiun sta. Akeh mentok. Jane sampean ki pegawai dinas perhubungan kok piye? Seta menika saka tembung stabilitas. Wah iya. Stabilitas dalam kinerja karyawan ana ing Arta Kencana itu bisa diuji. Kok dipuji ndasmu? Diuji. Nah, wah kowe iki kupingmu ya mamandel kok. Siap wis. Siap, sigap dan tanggap. Untuk masyarakat insya Allah kedepannya juga akan dikembalikan oleh masyarakat. Lah kamu kok kabeh kuwi liwate ora ning ratan. Liwate ning dhuwur rel. Rel itu bahasa Inggrisnya real itu nyata. Jadi real. Jadi KBPR ini adalah koperasi yang nyata, bukan koperasi yang semu, bukan koperasi yang bayangan, bukan koperasi yang online. Lek ning liwat gendalan kae kenapa kok enek palang sepur suarane kok uwi. Uki uang. Koperasi nggone dhuwit dadi nggone uang. Ora enek koperasi iki nggone telo ora enek ya. Kayak iki insya Allah baik itu nasabah, baik itu karyawan, insya Allah kedepannya bakal didoke bila ini cedak rezeki. Alhamdulillah amin. Wis. Jangan teko aja angel-angel ngeten iki lho sing angel. So, mikir aku ngumet ya. Nyambut gawe iki apa wae mesti ngangge pikiran. Sing miwiti ya iki mau ngejak ngomong sepur mau. Kowe iki mek meneng tok. Kene mbok kon mikir lho sing bayarane akeh kowe. Cangkeme kok dadak ngrembug duit meneh. Ngene. Iki ulang tahun Ulang tahun. ke-33. Ya, kenyih Pak Hari rawuh ki lho. Lah nggih. Pak Hari menika nun sewu Pak.
Ini tidak kampanye dan saya tidak apa jenenge ya. Tidak mensosialisasikan. Saya bangga terhadap warga masyarakat Madiun, Pak. Khususnya warga masyarakat sini. Ini yang bisa dinanamkan bahwasanya warga masyarakat yang berbineka tunggal ika. Kok sakit ngoten, Mas? Saya yakin bahwasanya yang rawuh di malam hari ini iki ana sing milih 01, ana sing milih 02. Tapi kalau kita sudah menyatu dalam budaya, insya Allah negara budaya ini tidak membeda-bedakan, tetap nyawiji dadi siji untuk malam hari ini. Karepe ngono lho, Pak. Tidak peduli bersatu padu. Ini hebat loh, Pak. Ini bisa menjadi acungan jempol, Pak. Nun sewu, Pak. Ini bisa menjadi referensi dalam lingkungan saya. Loh, kok kayak radio to nggih referensi barang. We frekuensi. Nek kita enggandeng ya pekok. Radio ki frekuensi. Iya. Lah, kowe kita ing enom ya lara kowe. Bareng HP-ne malah kenek neh lho, malah kleru wae. Ngene. Iki rada pinter-pinteran ngono lho. Lah iya to aku lah yo sekali-sekali yo aku lek pinter itu no pinter lho, aja referensi. Lah kowe tau tak tutne pinter malah nyelakakne kancane. Masa ya? Apa? Jangan tinggali. Apa yang saya sampaikan tadi. Mudah-mudahan Kabupaten Madiun siapapun pemimpinnya, insya Allah akan bisa mensejahterakan Kabupaten Madiun, akan lebih maju, lebih jaya dan akan menjadi barometer kabupaten-kabupaten seluruh Indonesia. Ini. Mula Wonosari kuwi pyaine kepenak. Wis senajan ton jero. Wonoasri. Wonoasri. Iya ta. Pekok leh ta kowe. Kuwi pyaine cerdas-cerdas. Ngene, Pak. Niki saya bangga. Kepiye kuwi? Desa kuwi ora kaya jenengan-jenengan iki lho, Pak. Alhamdulillah. Mula dicontoh to, Mas. Ngono. Karena pilkada ini kan serentak, Pak. Nggih no. Iki aku bangga. Bapak, Ibu nyawisi dadi siji. Ngen kula niku kemarin tuh setelah debat pertama. Iya. Ngeri Pak Cahyo. Ngeri ki apa nggonmu nek metu terus rupane do medeni ngono apa? Tidak. Iki nek anggere nek tontonan iki sing nanggap sapa ngono? Sing nanggap kae ngono. Sing nanggap kae. Kae melu sapa ngono? Kae melu kae ngono. Iku akhirnya 10 liwat. Dadi iki kuping kuwi gragas kok iso. Awes ngomong ora sang gagas kuwi kok. Tentang warga sing kondusif iki lho piye? Ngono. Sing nanggap saya, kae melu sapa? Kae melu kae. Akhirnya gak nek sing delok, Pak. Berarti dia mempunyai jiwa fanatik. Iku daerah lingkungan saya iki tingkat kelurahan. Iya. Tingkat RT. Ngen kula niku ngeten iki. Kowe iki sik iso manggon ning RT to. Ngawur ya. Sekarang tuh ada garis merah antara satu dengan yang lainnya. Iki lho, Pak. Iki lho, Pak. Pecah berarti. Omahe dhek pancen benang tok dadi garis merah. Benang matamu. Iki bahasa ini. Tapi garis merah. Iki bahasa intelek iki tegese iki. Kuwi ngene omahe kuwi anu apa garis ora merah. Napa, Pak? Kuning ireng sret-sret lho. Masnya itu kecemburuan sosial antara satu dengan yang lain. Terus akhirnya bagaimana, Mas? Genku ki sampai saiki, iki ki wong wedok ki metu bengi maksimal jam 09.00 bengi Mas Cahyo. Wong lanang kuwi metu bengi jam 12, kuwi nguyuh, dicekel. Iki sampai sekarang itu terjadi sampai malam hari ini. Sik alon-alon. Nggonmu kondisine ora kondusif. Ora sehat kuwi berarti. Banyak perpecahan, permusuhan. Setelah debat pertama pilkada kemarin. Nggih. Lah pilkada menika gajah ya aneh iki mesti. Mesti ya aneh. Ya. Tati ya wis. Ngene. Sopo sing kok ati-ati? Sing numpak kuwi lho. Sing numpak lho. Saiki, Pak. Wong wedok ki maksimal metu jam 09.00 bengi itu maksimal. Nggih. Wong lanang metu bengi ki jam 12 bengi, kuwi nguyuh dicekel. Itu berarti kamu harus bisa mensosialisasikan. Iki takon kenceng. Iki aku rada keganggu pikir aku gero-gero nguyuh dicekel iki lho, Pak. Lah iya, kuwi kan dadi pertanyaan kuwi. Kudune ngene lho, kowe iso mensosialisasikan yen nggon lingkunganmu ndak sejuk. Piye ben iso diajak sehat, ngono lho. Loh, lha nyapa jak sehat? Wong kabeh wis sehat kabeh. Sehat ragane ning pikirane kan gak sehat. Lha nyapa? Wong wedok wae metu dibatasi. Jam 09.00. Jam 09.00, wong lanang jam 12 bengi nguyuh dicekel. Lah iya. Lah berarti lingkunganmu gak sejuk. Lah nyapa ora sejuk? Ah nguyuh dicekel. Loh, lek cekel beri obat mabit. Lah kowe kok cekel ora, Dik? Loh, lek nggonmu mesti mbok kawat mesti. Rencana tak cekel terus tak uyuh ning raimu.
Opo wong kok dijak omong. Sampeyan tak aturi. Iki ana sesepuh saka KUD Sumber Tani, Pak Maryanto. Leres. Niki manut panitia dipun dawuhi supaya munggah ana panggung ngancani jenengan. Nggih. Pak Marani? Lho iya no, Bapak Ketua Ditani to? Hah? Bapak Maryanto Ditani to? Sumber Tani. Lah nggih. Paune udah terus dadi sumber. Dulurmu piye ki tuk dulurmu ki? Aku sampai HP ku kena. Paling ngebleng nek lho. Ingkang minantu ing pakurmatan Bawa Maryanto, monggo klaturi minggah wonten. Iki nyambut gawe cengengesan. Aku mek ngguyu goblokmu lho. Wes goblok budek. Wong Bapak saking Sumber Tani to. Sumber Tani awakmu tani tok. Wong kude lho kuwi mau. Iso bayangne Ponorogo ki enek Pak. Aku jatane ning Ude Tani ya enek jetis kok. Lah aku yo japal ning endi-endi yo tau yo ora kleru kowe iki. Lah aku bengi iki pancen tak klerokke ngono lho. Ora kleru pancen kok biyen ngono kuwi. Kecil iki kecil iki akhirnya kena penyakit KPK lho. Apa kuwi? Opon. Wong kabeh iki yo mesti enek gawane kok iso. Pak Maryanto monggo pinarak wonten pepanggungan menenggal rikat minggah panggung. Tumpakne prau, Co. Ayo monggo tumpakne prau. Pak Maryanto monggo, Pak. Bujange. Kok radi majeng, Pak? Lo Mariono Mboten Maryanto to? Mboten. Walah, dalange yo mbleset tok. Layakno aku dipaido terus. Nyun pangapunten, pancen rumiyin. Pak, sampean sinten, Pak? Pak Marioto. Pak Mariono. Sing bener Pak Mariono. Sing bener ki Pak Mari Loro. Wong sing penting niku guyub rukun. Amin. Guyub rukun. Niku harapanipun warga, Pak. Lah kok bunyange badhe nembang Putra Nuswantara. Oh nggih. Lah mangke kula nyuwun Paranggono nggih ingkang ndampingi panjenengan. Nggih, tak daku anak kula. Oh ngaten nggih. Derek Pak. Mboten napa-napa. Wong memang Pak Cahya menika birokrasinya yang selalu ditanamkan. Jadi sinten-sinten ingkang badhe nyengkuyung jenengan menika sampun diderekaken. Lah menika kula paring pirsa, Pak. Menika ingkang pojok dhewe menika 250, menika 300, menika 450. Saka tawak-tawakne ngono. Modelmu kaya terus dagangan ning dhuwur meja iki lek nyelengi iki lho sediri. Pak Mariono ingkang dipun kersake ingkang pundi? Bugasi mawon nggih. Nyuwun pangapunten, kalau menika mantan sekretaris, menika mantan bendahara, menika mantan dirut, menika mantan korlap Arta Kencana, menika mantan komisaris. Nah, menika mantan kula. Marai ngoten. Marai kalau sapa? Menika. Nggih. Monggo Mbak jenengan. Nggih. Mbak sinten? Umi, niki mawon kula goleke Dik Umi apa Dik Winong? Kene. Kene nang. Kene wae iki jan mbok yo karo Kyai Sepuh ki ndang cacek kowe iki mbok jak omonge turu dhewe lho. Mangsane. Oh njaluk diparani karo kluthuk kok. Iya. Ngoten. Cak Mayu. Ngoten. Cengesan. Kowe cengesan tak cipok mborok. Ngoten. Masalah saya lemah. Udah. Ayo keduren panggunge kuwi lho, kok iso. Lah. Nggih, wis ngene, Nduk, wis nek ngene. Sing penting bayari. Nah, maksudnya mengke sak sampunipun kula mengke kula nyuwun Mas Hari Wuryanto nggih. Nggih, kedah. Estes tindak. Oke, siap. Mboten napa-napa niku mboten kampanye. Mboten. Hiburan iki. Iki nasional kok. Ning donya ki isine namung loro. Becik, elek, awan, bengi. Nah, lan sak terus-teruse. Nah, terus aman pun ngoten. Nggih. Ngagem bawa, Pak. Nggih, no. Nggih. Monggo Pak Mar. Anakku sing ayu dhewe. Tepuk tangan untuk Pak Mariono. Luar biasa. Jan.
besok pinter sekolah awakmu dianggap anak ki ya bebas anak ning bapak ki njaluk ora masalah Njaluk napa? njaluk donga to kok njaluk apa Bapak, anak, lagi mantu. rupamu Ayune kaya ngono entuk mantu genset ayo. ayo iman-iman wong iki arep dirabekne karo stasiun kok kowe ora Kok stasiun? Lek pengen duwe anak palangan lah apa. yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere cup menengon do anakku ojo pijer nangis wae anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolah cup menengon do anakku kang tansah tomo-tomo dadi wanita tampa ngalor marang nusa bangsa wis menengo ndo anakku menuto marang diaturi kudu gawe marem mengetiku yo Ato tunung ngepak pakmu ngayai gua jepan yen wis rampung mesti kondur muswantara syukur Nyuwun tepuk tangan kangge Pak Maryono para kadang. Nuwun. Luar biasa sembah nuwun Mbak nggih. Nyangoni putrane ya pas to. Nuwun, Pak. Kula nggih putrane lho, Pak. Kula nggih putrane. Kula nggih putrane jenengan. Napa nggih? Anake. ya sembarang kuwi yen diarani bapak kuwi kon Ya, bupak kula putra mantu, Pak, putra mantu. ditimbali mbah menika ken tambah Leres, ditimbali bapak kuwi disuwuni donga leres. nggih Kula putra. Nah, sinden mawon, monggo nggih. Nek mantu nyuwuni mboten sae nggih, Pak. Kula putra mantu, Pak. Mantu nyuwun mboten sae, Oh, Pak. ngaten. Wih Siap, nggih, siap. sembah nuwun. Mbah nuwun Pak Maryono sembah Nggih, nuwun Pak. sembah Nggih, nuwun lanjut mawon, Pak. Nggih langsung nggih, nggih. Kula nggih. putra mantu, Pak.
Kowe iki ngengkel ki ya ngopo? Wong ya jenenge sehat selalu. kinasihe dhewe-dhewe kok iso rumangsamu. Aku ndongakne tok. Lah ndongake kok kaya ora. Kok sanggale tak kleru ngono lah. Ayo beda kok iso. Mbak bile wonten wedal ingkang mirunggan, Gus. Nggih, Pak. Hari dipun mandat kalian Pak Maryono sepadan pepanggihan. Siap. Monggo. Monggo selindro songo Mas Dar. Ayo coba panas mlaku. Ayo diaturake. Iki tembang ciri khasé Piyayi Madiun. Ayo. Monggo tindak wonten pepanggungan Rama Hari Wuryanto. Yuk. Bali. Bapak Ibu para penonton monggo nembang sareng-sareng. Panas mlaku. Menika tembang panjenengan. Yo. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng yo. Panas mlaku. Ora gawa payung, sandale diseret, ramane rempong, Surabaya geger, fungsine Madiun Jakarta. Madiun Jakarta dan Jirukun tetap merdeka. Ya. Sareng kalian Pak Hariwur. Monggo. Panas mlaku, ora gawa payung, sandale diseret, ramane lengkung, Surabaya geger, fungsine Madiun ciamik dadi rukun tetep harmoni. Luar biasa ngaturaken sungkem pangabekti Bapak Hari Wuryanto. Sami-sami. Assalamualaikum Pak E. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Kula kliti kalian Mas kula kluthuk sampun penjan cangking saben tindak wonten pundi-pundi. Nggih, le tresna kali panjenengan luar biasa. Mas Kluthuk kok meneng ae ora mbagene Pak Hari piye? Kewuh Pak sungkan kalih Pak Hari, Pak. Lah kok wong bapak aja pyaine sederhana kok. Iya. Enggak piye-piye karo sampean kok iso. Nggih. Kula niku mung iso ndongakne, Pak. Pripun? Amin. Mugi-mugi menapa ingkang jenengan jangkah, menapa ingkang jenengan gayuh, mugi-mugi pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Derek Pak E, monggo. Monggo paring dawuh Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah, ma ba'du. Ingkang kula hormati para sesepuh, sepuh, sedaya ingkang rawuh, ingkang nderek ngestreni anggenipun KPPR Arta Kencana kagungan kersa, mugi-mugi sedaya kemawon tansah pikantuk barokahipun Allah SWT. Amin. Diparingi rezeki ingkang kathah, ngoten nggih. Paringi kesehatan, sing penting tetep guyub rukun, ngoten nggih. Insyaallah mangke kanthi guyub rukun masyarakat Kabupaten Matun tetap sejahtera. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Niki alhamdulillah nyun ngapunten niku amargi taksih wonten kegiatan niki sepure nggih rada telat terus begini rada telat ngoten niku. Nggih. Niki kagem anu napa niku ngimput-ngimput nek pas
minggah mesti lagu Panas-panas laku. Lagu wajib. Lagu wajib. Nggih, dek zaman berjuang nggih. Nah, ngoten. Kersanipun tasih imut kalian masa perjuangan. Lah niki. Kula nggih nyuwun dongane Pak Ari. Piye, Mas? Saya juga mencalonkan pilkada wonten ing daerah saya, Pak. Lah terus Ning Blitar kono. Nggih, Mas. Alhamdulillah. Tapi Dadi saya apa kuwi arepe? ya wali kota, Pak. Wali kota Blitar. Nggih. Apa kono ora nek wong liya kok iso awakmu? Ya kan kebebasan untuk berekspresi dan kebebasan untuk Demokrasi. ya negara kita kan demokrasi, Pak. ane lak yo Siapapun boleh delok nyalon. kahanan to. Ah. Halong kuwi nyalonke juru kunci mayit demo lho wis. Pak nyalonke wali kota iki apa Ya, tapi kan- nyecak nguntal cagakno apa kok. Ya ora iso? masalah. Ah terus kowe arep budal apa kowe? Apa? Partaiku? Genderamu apa? Hanoman, Pak. Apa enek partai Hanuman lho? Karena saya yang pelaku seni ning wayang-wayang, saya membuat partai Hanoman, Pak. Kepanjangannya apa? Hati Nurani Seniman. Misi dan visimu Ya seniman-seniman kula kelompokne nek wis ketemu kabeh mlumpuk. klobong. Nah, ya sida ra kepilih kuwi kok iso. Ya saya bakal semangatnya akan lebih Nggih, bertekan. monggo. Pak Ari. Kesane anu dipun jenglengaken Oh, ngoten. siap, semangat. Nggih, tetep kula. Anu dipun rencangi Pak Ari nggih. Monggo, ingkang pundi Pak Ari? Oke wae, iki tak goleke sing i bakul pecel ngalep terminal Caruban iki. Nanan iki. Glo. Saben bengi nyawang Iki jalekmu jenggleng iki pangapunten Pak, pangapunten. Mas, tamu. Ini semua itu berpendidikan tinggi loh. Wong jenggleng karek ngetutne tibane gamelane telat iki. Dulu tak zengnya itu pas. Kok zeng kowe lagi ngudun iki mangsamu. Jane tak pas nih lho. Ini Ngerti gending apa ora? Ngetas Mas, saya ngetas. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Tetep aja saya. Ayo. Saya itu wakil dari Bapak. Nek awakmu nganti taat. Aku yo mboot, aku yo ineh lho. In out. Jane awake dhewe iki dagelan apa channel. Monggo, Pak. yen memajang mung nganggo janur kuning Nah, loh. Yo, ora muni to, kurang seru. Wong kaya aku penak lho kok iso jajal iki. Ya, Mas. Lho, penak to. Penake kaya ngene. Contohnya adike ayo praktekke. Ayo. Jane ngopo to sampean iki? Kamu nggak ngonsumsi sesuatu yang membuat stamina itu bisa fit ngono lho. Mas, ngapunten. Jangan padak nek kalih Mas Didik nggih. Nah. Nggih. Yo. Saged. Engko Pak E. Monggo, Pak Ari. Makanya omong-omongan lah. kembang wae weton Pak punten nggih Pak E, kula tak jengkleng menapa tansah. guna Naik cawisanipun sampun cemawis. Terus sami kalih niki nggih Mas. Wae. Ora nggih pendirian melu-melu adike. Ngapunten nggih Pak Ari nggih. Jereng ngoten nggih. Nggih Mas. pacitan sarwi jenah Mas cocok dhewe yo. Iya. Sesuai permintaane sampean lho. Anu, mboten damel tutuk.
Lah piye to Mas? Kok angel men to? Nut tamu angel men to? Tabuhe diangkat, Mas. Oh. Lah sing jelas. Tangguh. Iya, manut karo alure. Mas. Kados penangkal petir. Kene tamu. Kene tamu. Tak warai omong, ayo. Piye? Mas Parawira Pradangga. Ngapunten Pak nggih. Mas. Mbok nggih. Ampun ban cindi ban Ampun cilatan. ban cindi ban cilatan. Kula niki padha-padha dagelane Ya lho. padha-padha, Mas. Kok jenengan bedak-bedakan itu salah kula napa? Salah apa? Mbok nek nabi tenanan. Tapi tenan lho, Mas. Nek ngriku ndang telu kendange. Kendange. Lah terus kula sampe nangkat. Kula sampean angkat. Nah, ngono lho. Mas. Oke. Dan sampean angkat. Nah, Ya, jaluk diangkat toh. Ya. ndang telu ndang. Iya. Ayo. Sing dhuwur, mencolot sing dhuwur. Persiapan lho ya. Iya. Lah rek kaya kodhok ngono nek sampean ki. Enggak ngene lho, Mas. Ya ndokku lara no. Lah jare kok ngangkat ya tak angkat. Kok iso. Monggo Bapak. Panas. Udian. Parianti, Batuti, ayo. Nih Mbak, sok maju. Tuku sukun Tuku sukun Ya. neng Surabaya. Surabaya. Kabupaten Madiun semakin jaya dan bahagia. Iki ya saya kleru obat iki yang ngapunten Pak. Sindenmu iki Lah ketoke kuwi Pak Yoyo. sindenmu kaken kulupan kangkung. Dadi ndledek. Lah mau kan kudune wis kadung aku kan isin to ya tak lanjut timbang kisinan ya. Buah pepaya. Heeh. Buahnya duku. Terus Arta kencana jaya selalu. Enak. ya, Allahumma amin. Runduk, ayo parian. Ayo. Ya yo. Loh, Ngangge kalimat. kata-kata, pakai kata-kata. Kata-kata. Gawe suara kuwi lho. Oh. Alah. Alah gila. Loro lho. Iki banter iki ya. Wong ngisin-ngisini nyambut gawe melu Mas. Cocok ri. Apa? Kecocok ri. Anu lak lambemu dhuwur lempiten saiki ben genah. Kecocok. Kecocok ri. Neng Purwodadi. Tak tungakne Pak Hari. Besok bisa dadi. Amin. Allahumma Amin. Dongane ngeten iki. Ming dongane lho Pak niki ora kampanye lho. Nggih, yo dadi apa kan yo ora ngerti awake dhewe. Dongane yo. Nyo, iki aku ora ngapusi. Berarti tresnone sama Pak Heri ya. Yo. Berarti Aku cara ditrahne dadi warga Madiun, langsung tak coblos. Nyo, Tak coblos langsung. nyo. Sapa? Mudin. Ya Pak Hari. Berarti sing nembang Taping Gunung sinten? Pak Hari. Hmm. Makasih Pak Hari nggih. Ingkang suarane sae sinten? Pak Hari. Nah. Piyayine sing agemane batik sangkokan. Pak Hari. Calon bupati. Pak Hari. Tresnomu karo Pak Heri Pak Hari. tetep Pak Heri. Pak Heri. Sampeyan duit karo Pak Heri milih ndi? Pak Hari. Ya wis kene duwite wis kono nang Pak Heri. Wis. Kok iso balik piye to, Dok? Ah iya, penake kaya ngono kok iso. Oh, ketake kowe tim sukses sing bosok kowe. Panas sudan aling-aling caping gunung. Hei, Esuk enjing sore sonten. Kula benjing bayaran pinten. Orang-orang cekak. Bah, janji ngono ngisi-ngisi nyepeleke karo Pak Hari lho.
Mas iki sing ning omah. Wis rampung lunas barang. Pak Hari kan pada malam hari niku lan matur pripun benjing to. Lah yo sesuk dudu saiki. Maksudnya ki esuk enjing sore sonten sesuk dieling-eling atine sing trenten. Nah ngene niku lho Pak Mas kula. Ora iki berarti. Mboten iki. Lah niki pun jos Pak pun. Oh jos ya. Jos pun iki Pak Hari nggih ngenyange mboten Pak. Hari mboten Pak. Nadyan wadyan sarta lanang inu mane banyu Tepuk tangan untuk Bapak Haji Hari biasa. Tresno karo budaya tenan Estu Pak. Kula ni beliaunya nek saestu nggih nglaras nggih nata. Swanten nggih nata. Monggo Pak. Monggo dikancani kalih Mbak Triastuti monggo langgamipun caping gunung. Monggo Pak. Dek zaman berjuang njur kelingan anak lanang yen openi saiki ana jarene wis menang keturutan sing digadang yen nate janji saiki apa ayu sikile netek neng gunung tak jadongi sego jagung yen mendung tak silihi caping gunung ngapunten nek emut masa perjuanganipun rumiyin wayangan sepindahan kan dereng krama panjenengan Dereng tasih Joko nggih tasih Joko Nggih. sanika sampun putra pinten Mas sekawan Pak Sekawan. Pun. Termasuk dalang ganas menika. nggih ya ora kok ganas ini karena dia tuh memprioritaskan kebahagiaan keluarga. Nggih, kula mboten nutup mripan buntu talingan. Nggih. Kula saged teng pundi-pundi teng area Madiun menika ingkang ngangkat, ingkang paring support menika salah satunya adalah Bapak Hari Wuryanto. Sami-sami Pak. Nggih. Wis termasuk kula barang ngeten iki. Nggih. Secara tidak langsung dalu niki nggih harta kencana membantu kelancaran perekonomian keluarga kula benjing. Nggih, kula so ulang tahun Arta Kencana tahun ngarep tondo Nggih. bekti muning Arta Kencana aja njaluk bayaran. Mboten langsung kula kan lunasi sakniki. Lho, Dadi sesuk arek mangkat tok. Timbang saya tahun muda ora ya mending ngono. monggo telaske. Syukur bisa nyawang gunung desa Dangduke bareng-bareng kalian Pak Hari Wur. Ini ora ilang ini padha ora apa Sareng Bapak Wuryanto. zaman berjuang Ade zaman berjuang
lagi tepuk tangan untuk Bapak Hari Wuryanto. Mekaten saya matur suwun. Sembah nuwun. Mugi-mugi kegiatan ulang tahun niko saged ngremenaken masyarakat Kabupaten Madiun. Nyuwun pangestunipun mugi-mugi KBPR Arta Kencana tetap sejahtera, sehat, saged ngayomi seluruh masyarakat Kabupaten Madiun. Pilih ngaten ingkang saged dalem aturaken niki Mas Jokritik kalih Mas Jokritik kalih Mas Joklutuk tindak Wono Asri nitihipun Pajero. Terus piantun Wono Asri sedaya milih nomor matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi sembah nuwun Bapak. Nggih. Matur Mbah nuwun. Sembah nuwun Pak, siap. Anggere piyai budaya ngono kuwi walah temenanan genah. Mas, tentrem ayem, jenjem permanem. Sing baku awake dhewe niku sebagai umat wajibnya untuk mengangkat tangan, sisanya biar Allah yang turun tangan. Oh gitu. Fafiru ilallah diserahke karo sing gawe urip. Nggih. Nggih. Kula Umi mesti Hafifah. api. Ayo coba. Ya kene Dik. Ya. Oke. Kayaknya sepot apa, Pak? Supote tukung cara lawas wae. Ayo diaturake. Ayo. Mangga, Cak. Dados. Hei, oh ha. Sekedap niki wonten dawuh saking Bapak Dr. Andes Yuswanto. Nggih, nganati nimbali kula sak kanca. Selamat ulang tahun untuk Arta Kencana, semoga tambah sukses jaya terus. Amin. Minta gending caping gunung lan lali janjine. Sampun. Nggih. Salam kagem Bapak Hari Wuryanto, semoga sukses selalu. Amin. Dan juga Bu Istiah matur nuwun dari Pak Yuswanto Madya FM untuk Pak Dalang Cahyo Kuntadi, semoga tambah laris. Amin. Sembah nuwun katresnanipun Pak. Iki lho sing dikersake sing kedua apa ki mau? Lali janjine. Lali janjine. Nggih, Pak. Oke, coba kaya apa saking Pak Yuswanto ugi kula aturaken dumateng Bapak Harminto ingkang saking Puskut Jawa Timur ingkang lenggah wonten Laladan Darmorejo Mejayan. Ayo, ugi Pak Darno kalian Ibu wingi wis wayangan dhewe saiki kepareng mirsani mrene. Alhamdulillah. Lan boten kesupen tanggal 1 November wonten ing Pabrik Gula Madiun. Nggih, PG Rejo Agung. Ngapunten mboten kalih jenengan kok. Dan kula anjen ya kula benjing napa niku mancing. Nggih. Nggih, matur nuwun. Tanggal 1 pun dieleke kali Mas Kluthuk. 1 November mangke sowan wonten ing Rejo Agung. Kula pancen kula menika golek prai mancing. Monggo dipun aturaken langsung kemawon. Ya, Mbak Umi Hafifah. Saya dewasa lho sampean. Nggih. Usia saya dewasa, paling tidak ya penampilannya lebih dewasa juga. Nggih. Lah kowe iki nek petuk bocah ngene terus kowe ngomong hobi, mancing hobi. Hobi mancing. Hobimu liyane mancing. Aku ki mancing ya olahraga. Dadi hobiku ki mancing. Nggih. Olahraga. Olahragane? Olahragane apa? Ya kula bal-balan, Mas. Bojomu ya duwe hobi ya? Bojoku ya hobi. Hobi apa olahraga? Hobine bojoku outbound. Outbound ini berarti pemanjat tebing kan lho, Mas? Yo apik no berarti kuwi kekuatan fisik ya apik. Duduk kuwi. Loh, lah outbound. Outbound ku lak ya sing tukang menek kae. Outbound ki out ki metu, bound ki utang. Dadi bojoku ki hobine ki metu golek utangan. Malah bleset neh. Monggo nduk diaturake lali janjine ya ki Mbak ya. Nggih. Monggo. Dados. Oke.
Bapak Dr. Andes Yuswanto. Sama dong rapi ya? Dereng. Iya. Kenapa? Kenapa? Ngene, aku mek meling ngono. Jadi aku meling ki sebelum apa yang kamu lakukan tuh aku mek iso meling Mas Ayo. Meling pripun? Arep nyanti kok meling. Mboten, apa nanti ya jan niku. Sampean ki enggak ini lho. Sampeyan lek sampean wis bojo, lek duwe anak, saya doakan sampean akan menjadi wanita yang bijak, menjadi wanita yang sportif. Amin. Dan wanita yang konsekuen dengan apa yang kamu katakan. Sik kok iso ngono ki pripun? Ya iki aku ngene iki ngomong ngene iki mergo bojoku, Pak. Bojone jenengan pripun? Lah ngopo? Bojoki ora sportif, bojoki kurang bijak dan bojoki kurang konsekuen apa yang dia katakan. Lho kuwi karek penanammu ning seorang istri. Masalahnya kuwi. Dek anak kula loro to, Pak. Nggih. Lanang wedok. Betul. Lah sing lanang ki kelas 6, sing wedok kan TK. Nggih. Lah sing lanang ki njaluk sepeda BMX. Terus Tak tukokne BMX. Lah kok royokan kalih anak adike. Sing wedok. Kalih sing wedok, oyo-oyoan. Lah bojoku nesu, Pak. Terus Ngene iki salahmu lho ya. Lah nyapo aku ngono. nyeluke piye? Pak. mbok ngoco sithik no nyapot. Pak. Pengomahmu kuwi plesteran lempung lho kok iso dadak iya Nyeluk, Pak. Ngene iki salahmu lho, Pak. Lah nyapo? Terus? Nu kok sepeda kok siji, kudune lak ya loro. Terus? Ben anak ora royokan. Kudune ngono. Salah aku, Pak. Akhirnya anak kula tak tukokne sepeda cilik dienggo TK. Oh iya. Sesuk neh kula tanggapan nyenengne anak lho, Pak. Sing TK tak tukokne bal plastik. Bal plastik cilik-cilik niku lho. Iya. Sak grombol niku lho. Kok TK. TK. Lah kok masih yo royokan kalau adike niku. Iki balku royokan. Bojoku yo nyeneni neh, Pak. Kan yo bingung lho. Ngene iki wis salahmu lho, Pak. Nukokne bal kudune yo loro. Dadi anak ben ora royokan. Sepeda nggih royokan, bal yo royokan. Lah akhirnya kula ndek wingi mulai tanggapan. Anak kula loro-loro iku durung turu, Pak. Lah terus Engkel-engkelan karo mboke. Iki ibuku. Iki ibuku. Iki ibuku. Aku ya bingung kok, Pak. Iya, Terus akhirnya sampean kok piye? ngeten. Wes ngene.
ora sah royokan. Bar iki tak tumbasne ibu sitok neh ben sampean royokan. Lah kok bojoku nesu? Kan ndak sportif iki. Ora sportif ki nek perkara barang lho kowe sik apik. Menehi penengah apik. Lah perkara ibu kok terus mbok golekne ibu neh. Mas kan ben ndak royokan ngono lho. Ya aja kok iso. Ya nek perlu tetep diselesaikan dengan baik-baik. Kok tukok. Contohnya adikmu iki lho tertib kaya ngono ora tau aneh-aneh. Butuh nyambut gawe tok. Kowe lempeng lurus. Lurus. Ora tulah-tuleh. Ora panggil bar konangan lurus. Nganti telepon angel ra umum. Lah panjen yo kesel to Mas. Kesel, Mas. HP nek muni terus yo risih yo. Wis ya Mi, balengku ya ku ya Mi ya. Mi. Helm. Balengku ku ya Mi. Nggih. Tur neh yo nuwun sewu, Nduk. Besok nek golek bojo aja kaya mantune iki. Lah tenan mantune. Loh. Kowe ngawur ya kowe. Napa? Justru malah saya itu menjadi moroto sing apik lho. Apik apa? Kowe karo mantumu ora omong-omongan terus kok. Iki ndudone aku wong SDM tinggi ngawur ya kowe. Lah hubungane? Loh, sampai sekarang tuh saya tidak berbicara dengan mantuku, Pak. Lho. Ya kudune nek komunikasi sing apik. Nah, aku lek ngantek komunikasi dikira wong goblok lho kula. Lho, lah ngopo? Lah mantuku sopir bis kok. Hubungane? Loh, sampean kelihatan numpak bis berarti. Neng bis kan mesti ada tulisan toh, dilarang bicara dengan sopir. Ngantek saiki aku ora ngomongan. Wah, lha iki yo salah paham meneh iki. Kebablasan lek kuwi. Maksudnya ora ngono kuwi terus mbok cake bendinane mboten. Maksudnya ki setiap kali awakmu ki nek Alah, berarti lah numpak bis kowe. Ora ngono lho tulisane mek cilik, ora tahu enek tulisan setiap kali kamu itu berbicara ngono lho. Tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. ya maksudnya mengganggu. Ora nek tulisane mengganggu ngengkel iki. Maksudnya iki dilarang bicara ketika menyopir lek nang Ora omah. nek ketika tulisane mek dilarang bicara dengan sopir. Pur ya aku lek kate omongan dikira aku wong goblok kok aku. Ku piye to? Iya ning maksudnya Ora nek tulisane maksudnya. anakmu lah sopir. Dia ngomong ngengkel iki ya. Mantuku, Bos. Loh. Lah iya kowe nek omong-omongan kowe ganggu konsentrasi nih. Dia ngomong tulisannya iki lho mek bicara dilarang bicara dengan sopir. Ora nek mengganggu konsentrasi barang lain nek. Kita kurang. Lek bojomu utawa mantumu pas ora nyopir ora masalah. Ora nek tulisane kuwi. Oh ngene. Kok ngengkel jenengan iku. Berarti nek tulisane Dilarang bicara dengan sopir. Akhirnya Aku wis kanthi saiki ra omongan. Aku lek kanthi omongan dikira wong goblok nah aku. oh Tidak menaati peraturan. lah layak Mas. Piye? Iki mah aku ya susah yo an. Perkarane. Lah aku arep mlebu Caruban ki ning nggone ngarepe pom kae mlebu pasar. Enek tulisan Piye? rawan kecelakaan. Loh, lah iki lak ponak aku ki aku ngono. Goblok kowe nek. Wis sering goblok. Ora enek tulisane sering ngono ora enek. Nggih. Kerep. Di situ banyak terjadi kecelakaan. Ora enek tulisane pelang nih mek rawan kecelakaan ngono tok. Ora enek sering terjadi ora enek. Ponakmu jenenge sapa? Irawan. Oh, alah. Kuwi kerep goblok. Tulisan kerep piye? Wong rawan kecelakaan kuwi wis mepet kok mbok tambah Maksudnya kerep kerep barang. Neng kono tegese bahaya ngono lho. Ora enek tulisane bahaya. Ngengkel ae. Oh alah, kowe mbales dilarang bicara dengan sopir. Wah iki wong kok leh ngengkel wae. Ayo dibalik Umi iki. istirahat, saiki ganti Virgita. Ayo. Saiki sing Suwen. padake barang itu unggahne kaya ceret. Tak unggahke ngono wae. Bir, kancane Bir. Ayo. Iki duet iki apik iki. Nggih, Mas. Ayo, nggih. Tak, loro Pak, loro. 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 Loro pas siji. Loro. Loro Mbak Winong dan Mbak Birgita. Oke, dua, ayo. Aduh dek aku sing luput aja picer pranget uang ayu tadi samrawut neng kali gawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan aduh dek aku sing luput aja picer pranget wong ayu tadi samrawut yo sosor bebek di sosor meri salahku dewek mohon sorry besok gak lagi klambi ireng disabang neng ati seneng aku nembang kok kowe mikir nang ngene tok. Ayo terus karo kuwi wae. Gentenan lho, Dok. Nah, Nggih, Pak. klambi ireng disabang ning ati seneng. Ngono. Ketemu bocah ayu jebulane bocahe anteng.
klambi ireng ngisorane warnane putih. Ayo. Iki piye iki? Lah iki lho sing diarani ora simbiosis mutualisme iki. Ora kompak ning kono. Bareng tak pandeng bocahe uwes semule. Iki ana sinden jenenge lak sinden Winong. Ya. Winong. Ya. Terus piye? Yen tak delok bocahe ayu duwe sifat ya ora sombong. Bocahe mlaku-mlaku disawang kok ayu moblong-moblong. Moblong. Moblong. Nggih. Aku piye iki? Ayo golek pangan dhewe-dhewe kok iso. Oh iki. Moblong-moblong. Angel iki. Oh, alah jangkrik. Iya. Yen ora tak tunggoni bocah iki dicolong wong. Nggih, Dirgita. Sinden sing sijine yen aku kenal jenenge Birgita. Sinden berkata ini memang dambaan saya. Nah, ngono. Kalau kamu melihat di hati rasanya cinta. Cinta. Ya. Cinta. Terus piye? Insya Allah yen tarabi bisa membahagiakan keluarga. Iya bisa. Iki ana sinden sing enom dhewe jenenge Dek Umi. Ya. Umi, senajan isih enom nguri-nguri budaya Jawi. Bocahe ayu tergemati saben dina sregep ngaji. Insya Allah kuwi bakal nyedakke rezeki. Iso ya. Sesek tak goleke iki sapa iki? Tuti. Mbak Tuti. Iki ana Angel iki, sinden modiar. asmane Mbak Sinden Tuti. Lah angel kowe. Sinden Mbak Tuti. Memang beliaunya pancen cantik. Iya benar. Ini memang cantik, nggak mau lirak-lirik. Iya. Kalau saya lihat karakternya memang baik. Bisa bocah iki. Menika sapa Mbak Luwem men. Sundari. Ayo. Ora? El. Niki wonten sinden Mbak Lia rada gedhe lemu. Oh. Mu. Iya. Iya. Ngono. Senajan lemu piyantune ketok ayu. Merga ketok ayu karo sapa seneng guyang-guyu. Iya. Seneng guyu, insya Allah panjang umurmu. Iya. Sangkas. Ape. Iki ana sinden garwane Bapak Dalang. Lah. Ayo. Nanti elek kepruk kowe. Ayo, Bapak Dalang. Kan ngarep takon gagelan liyane kok. Bapak Dalang lang. Niki wonten sinden garwanipun Bapak Dalang. Ayo. Gone Pak Dalang, Iya. yen tak delok sregep sembahyang. Ya. Aku dik. Piyayine sregep sembayang, salate ra arang-arang. Ya. Aku yen nyeluk saben dina mesti sayang. Isa. Bro kowe. Bojone wong arep disayang ora. Sayangnya bukan dalam arti cinta loh. Bojone nesu. Iki Dalang Cahya. Ayo. Niki dalu, niki wonten dalang Ki Cahya Kuntadi. Sip. Ayo dong. Ki dalang Cahya Kuntadi. Tanggapane teko ngendi-ngendi. Terus. Piyayine gagah pideksa disawang ora kemlinti. Ti. Kemelinti. Ti. Mulai nyambut gawe rono rene tetep ngati-ngati. Iso. Apa-apa kok iso golekno Mas? Iki mesti iso iki. Iki. Iya, sik. Pak Hariwur. Ayo. Sinten? Pak Hariwur. Ayo. Engkang lenggahi
Wonten beliau Bapak Heri Wuryanto. Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Beliau Bapak Heri Wuryanto. Ya. Menika. Tembange piye? Gaya tembang ngono. Baleni dik, Rik, baleni. Dalu niki dirawuhi beliau Bapak Heri Wuryanto. Ayo. Piyantune yen tak delok, piyantune gagah pideksa. Bu. Yai. Buis ganti sik. Sik kurang siji lho. Oh, ora apa-apa, Buis. Buis Istia. Kepenaan lek kuwi engko ayo. Ibu Direktur Utama asmanipun Ibu Istiah. Ayo kowe. Rasah mbok dongakne keluargane pancen sakinah mawaddah warahmah. Bisa bocah. Apa bisa? Kowe ngomong lu sak pikir langsung kan. Iya. Keluarga sakinah mawaddah warahmah. Insyaallah sansaya berkah. Yo. Yen wis rezekine berkah, insyaallah bakal bernah. Bernah ya, Pak? Bernah menika rezekine bernah diwene ning nggon Noto. berkah kan ya bernah lho, Pak. Bernah itu berkah ini berkembang. Iya toh, Pak. Berkah itu berkembang, bertambah. Jadi insyaallah bernah, iki insyaallah bernah bakal diwehene sangu barang. Iki kata-katane pemilihannya kurang tepat. Sembarang ngono, insyaallah bakal sembarang. Bernah ki nek Bernah kaya kewan nglairke akeh bernah. Ma padake Pak. Bernah. Insyaallah iso dienggo munggah meneh ning gone Mekah. Ngono lho. Ngono lho, patah ya. Rungokno. Iya. Ya. Oh, kono ket Mayus mirengke kok iso. Tembangipun kanthi duet nggih, Gus. Duet nggih. Duet nggih harus. Boleh lintang asmara, boleh apa. Oh iya. Siap. Aku tuh sudah lama nggak ketemu kamu. Kok kowe emang karo Birgita ngalih karo Wineng di karo Nutuk? Aku ini sakit hati no Mas. Sakit hati lebih baik sakit hati daripada sakit tipes. Siap Mas, betul. Betul ya. Tembange tak gaweke sing kepenak kaya jumudule lintang sing nggawa asmara ya, Wah, Mas. betul. Nggih. Coba. Pan ya ngono ya. Rale piye? Kok ya ngono, gak kreatif to nek kata-katanya sing kreatif. Rale ta loro. Ayo, Nong. Rale, lanang wedok awakmu. Oh, Ral, sampean apa aku sing Ral? Entar ngono sik. Bareke tak roll. Tawa sik. Oh, iya. Sini. Aku tak jak roll. Rungokno glundung. rungokno suaraku ya, Dik. Iya Mas. Wong ayu tresna kukinarya tamba susah jroning batinku. Wong bagus antep narasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Oh, genti kluthuk Winong. Sora. Ora iso, sing lanang modele kaya seperti Tetra ngono mosok. Wah, kaya obat gudik. Gelangmu Mas iki. Kok malah nyawangi gelange ya apa? Sesuk didol. Lho, gelang apa? Mbok tukoke sing gedhi. Ora ya tak peke. Piye kudune ngayani kok malah ngeret iki piye? Lah kan yo. Basamu kok apik men ngeret. Lah apa? Ya cara Tulung Agung ya ngono ngeret. Ngeret ki nek diresiki nggon kandungan. Kae kiret. Kiret. Kiret iki lho, ki. Karpet. Karpet. Karpet sing molor ke lho. Karet. Lah karet kuwi iso nggo tombo moto. Kok iso? Kareke dibong tetene mripatmu saya. Tombo teko moto picek. Ralmu coba kaya apa kluthuk? Senajan ngaruh Sing rada gedhe sing rada arum suarane lho. Sing berwibawa kaya adikmu lho. Klambimu ki Surakarta Hadiningrat ki kawibawan saka abdi dalem ki ketok. Dodone buka, kawibawane ben ketok. Irungmu aja mekrok ngono kuwi to. Biasa wae. Senajan senajan Kurang bening suarane, kurang antep. senajan nah ngono lho. Mas iki ya apa gudiken banget ki tanganmu? Apa iki iki? ngono caplak. Nah, lek goyang tak tapuk. Ojo kasar-kasar to.
Tuwapuk nggih lambe. Mas, aku mau jadi gitu kan ya, Mas Putu ki jahat. Saya itu selalu aku, ya, selalu memberi satu sentuhan rohani, santapan jasmani kepada seorang istri. Karena istri adalah nikmat dari seorang suami. Lo tak santapi rohani, sentuhan jasmani ini penting. Sesuk tak santap neledok. Mas sampeyan ojo kasar-kasar kuwi to. Karo bojone sing halus lah. Iya. Iya, nang cepet. Libatmu kayak kucing. Kucing piye? Kok murup ngono? Iya ngene iki, soalnya aku cinta padamu dadi murup ngene iki. Tenane. Iya, wis to. Aku senajan to sing ndelok ramene rumahku koyo sepi. Ngono. Perkara nek kowe ning atiku cah. Iya. Aku ya pengen di ngono. Kok ngambung tangan nih maksudnya piye? Lah nyapu dong tambung tanganku dhewe nyapu. Piye mau jajal delok? Aku ngene. Tangane. Oh tanganmu dhewe tenan to? Tanganku dhewe. Ambune piye ambune? Sama nambu kuwi. Malah nawakne. Monggo Lintang Asmara duet yo berempat yo. Band kita, yuk. Yo. Iya, Mas. Monggo. Sikat. Tadi channel asik. Arta Kencana pemuja keunggulan dijamin lembaga penjamin simpanan diawasi oleh OJK berkesempatan memenangkan hadiah yang diundi tiap tahun. Like. Yuk. Siang pangkor aratri mengeling manis sing ati setiaku bisa angguweni marang sang Yaswani. Rasa kangen meliputi bulan jadi saksi budayane datang balik janji sabarnya mesti sedaya Tetep tau demi kabeh kandangmu lho, Dik. Yen sampean kondo sampeyan mungkin sampeyan mati. Tetep tak tanduri lagi. Wong ayu tresna tukinar yo tombo susah jroning batinku. Senajan ngaruh ngibang segara tresnaku ra bakal zeno. Madangkara siang pang soro ratri nongen manis sing ati setiaku bisa angguweni marang sang Yaswani.
Terima kasih. Mas Kledik, Mas Putuk, terima kasih. Dawuh katimbalan nggih. Awit panjenengan monggo doa terbaik rumiyin kagem KBPR Arta Kencana. Iki ingkang baku anggenipun nambal warsa ingkang kaping 33. Nggih. Keluarga ageng saking KBPR Arta Kencana ing samangke saged ngrembaka lan jaya salaminyo. Amin. Lan mugi ingkang lenggahi beliau Bapak Haji Hari Wuryanto insyaallah panjangkahipun pikantuk ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah madyon ayem tentrem jenjem. Amin ya rabbal alamin. Mas Kluduk. Kula muga-muga sing nanggap selamat, sing dodol selamat, sing ditanggap selamat, sing dodol selamat, karyawan selamat, warga masyarakat selamat. Muga-muga sedaya pinangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal Kupat lepet boten liwat sedaya ndom selamat nggih Gus. Nggih, nggih. Mbak pilih wonten kladhe ngatur nyuwun pangapunten. Dalu niki kula nderekke panjenengan mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti Nggih. sesama lain. Nggih. Insyaallah partenipun sebagai pelaku seni hanya menghibur. Nggih, leres. Nggih. Klepon Terima kasih. sak gulane lakon kudu tutup cerita lan lakune. Nggih, terima kasih.